Katur papunden panjenenganipun Raka Mas Isyanto medal sumbanganan kula sumbanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعلنا بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون بسم الله الرحمن الرحيم والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna waosan ayat suci Al-Qur'an. Mugi-mugi kinani waosan ayat suci Al-Qur'an. Khususon warga Bapak Priyono sareng Ibu Kartini Semrambah kadang besan Sutresno saking nganepan. Datar kata lumpen tamu undangan samudayanipun mugi-mugi tansah pikantuk ganjaran kawilujengan kalis dering sambikala. Mugi-mugi sedaya diparingi keselamatan donya, slamet akhirat, diparingi panjang yuswa, diparingi kathah rejeki.
tinebena saking godha rencana cinaketna dumateng keimanan, kesabaran lan kesarasan. Allahumma amin. Khususipun manten kakung sampun manten putri mugi saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah. Sagung patamlangan esti ninggalih panjenenganipun Mas Eko Siswanto saripit Mbak Eka Kusumaningrum rawuh suwan marak ngabiyantara ingkang esti ninggalih kepareng badhe sungkem Rama kaliyan ibu. Tumedhak Sriwaka adicara sungkeman mangke kinurwakan manten putri sungkem kalian kakungipun kalajengaken sungkem bapak ibu. Nuwuni dawuh saking bapak Priyana saripit ibu paripurna kawisuda ingkang putra mugi saged hangkur kepimpring ibu Pertiwi lamat kabyarsi. Semoga dipun pratitisaken temanten putri sungkem kalian kakungipun rumiyin kersanipun kawis tinggal manten putri bekti sungkem kalian kakungipun Pinara sesedokan tumungkul hamari kelu yayakon jewing bantala wadananira paripurna temanten putri sumungkem bekti kalian kakungipun arsa tumedhak Sriwaka sungkem kalian bapak lan ibu. Pinara sesedokan maka terlalu jadi pangandika ingkang dereng kaya sing resat Kanjeng Rama cimat pepunden kula sungkem dharma bekti kula katur Kanjeng Rama. Wah jlamprong anakku bocah jelunet tak tampa sekemu tiba sapadha sing ati-ati nggon melolomban oleh samudraning asmara. Ngestokke dawuh Kanjeng Rama. Ibu sungkem bekti kula katur ibu jagat dewa pramundhita tak tampa sekemu tiba sapadha. Kana sungkem karo bapakmu ya nggih Rama. Sungkem kula katur. Wah, jlamprong. Tak tampa sekemu tiba sapadha kana munggah Gusti. Sungkem bapak ibumu minangka kadang pisan ya nggih. Ngestokke dawuh Kanjeng Rama. Sigra maksana tumuju wonten ing sasana palanggan Rama ibu. Rama sungkem kula katur Rama. Jagat dewa pramundhita tole bocah bagus bocah jentara. Tak tampa sekemu tiba sapadha Kanjeng Ibu. Cimat punden kula sungkem bekti kula katur toblas. Anakku genduk bocah sethik tak tampa sekemu tiba sapadha. Kana sungkem karo bapakmu. Tole kana sungkem karo ibumu ya nggih. Istake dawuh Rama. Rama sungkem kula katur jagat dewa pramundhita tak tampa sekemu tiba sapadha. Kanjeng Ibu cimat punden kula sungkem bekti kula katur jagat dewa pramundhita tak tampa sekemu tiba sapadha. Paripurna sliramu sungkem bekti karo wong tuwa munggah tinggil binaturata ya nggih. Putu bareng-bareng karo keluargamu midil saka pemengkon ngantepan yo. Munggah tinggil binaturata putu bareng-bareng bapak lan ibu. Oh monggo foto kinurwakan saking bapak ibu
arsa kasigek pinunggel mring kawi gamelan koronto lumantar manunggal laras ini mangke saking keluarga ngantepan kasuwun berkahipun foto tresno mring sami dewe kang ureng bagi keluarga saking Kantepan katur Pak Puh Yanto Pak Puh Tris Pak Sukardi sekalian monggo foto Nduk anakku Nduk Eka piye mak coba samangen manten kakung putri paripurna sungkem karo bapak ibu ngono monggo diteruske foto keluarga murih rancakipun monggo kasuwun berkahipun katur Pak Puh Yatno Pak Puh Yanto monggo Pak Putris Pak Sukardi sekalian monggo Pak Budi sekalian Pak Aris sekalian Pak Sasang sekalian Pak Suratman sekalian Pak Suyat sekalian Pak Peno sekalian Mbah Sadikun sekalian mbok melawi saking keluarga manten kakung saking Plumbon wonten seratan mangke diaturke kula monggo Pak Suyat dipun pratisaken foto keluarga monggo murih rancakipun ya monggo Pak Sadikun monggo sekalian ibu Nduk piye Zuk coba nyinama Nduk Ka ya iya mak iya iya dok gen mik vokal mas nyinom nyamat yo ya foto keluarga murih rancakipun monggo kalian ngasuh sarira sawetawis nggo tos disugata tari mak iya dok ini tak nyondro kono gambleo ya pagi paripurna foto keluarga Eka yo keneng iki Niken Salindri iki yo keneng yo manut nek ra nyinam ya sapa kono ayo mbawa lho iya monggo foto keluarga murih rancakipun kersanipun ampun ngantos tabur rolas pun rampung monggo murih rancakipun iya Dok wis bawa apa kono ya ya mriki taksih kosong mak nggih niki tamune Pak Pri niku awit kala wingi sonten ngantek pendak bengi ngantos niki mengke mongko engko bengi jek enek acarane caplokan ya ya Dok Kak foto keluarga jurakane ayam gandengan to nek foto iki sliramu ya rawa geger Darmo ki akhir krungu swara kene iki tenan lho mari ngentekke bengkoke Mbah Wora kene iki ya ya Dok tangis
Tetung ya Pak D ya nanti Pak D aku bisa Pak Didi kene nyedak kene ya ndak keluarga Ngantepan, keluarga Plumbon, monggo dipersilakan untuk foto bersama mempelai. Ayo. kang tak pilih Sugeng rawuh Mbak Tris Jugong. Ya, monggo leh. tak pilih donya akhirat Ngene iki Mbah ora kudu ngijolke seneng omah. Aja. Monggo. ya ya Rabbi Monggo saking Plumbon foto. Iya, Dok. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni Murih racakipun foto keluarga mudhune saking Ngantepan itu saking Plumbon Megeri monggo. sesunipan sroning karapu jago suma papu sereku tak celuk Pak Gandan wis foto urung ki, Mong? janji dasirakan mas kang marnati amang sirat hati rindu wangi aku terasa ngenteni muga-muga tetepan sasumandi Senggak so. Yo. Senggake. Lah. Iya, ya, Dok. Kledang kae teko pranyata sini demen citra kulit bisa sak Ya semoga katur keluarga besar saking Ngantepan, ugi keluarga besar saking Plumbon, kaswun dadi foto muri rancakipun kasih sedya makaten.
Mangke paripurna setunggal lagon kalajengaken Lung Tinampen janku tak jaluk jo citra janji dokang masiru wong meraati anang surutini yati rina wengi aku tansah nganteni ketepatan sah Kledang kae toko peranyo tajanjine tansah citra bisa saupamu Sagung pertambangan makaten pasukatan panglipur sapetawis mangke adicara kang sampun karakit para kadang kula wangsa sajengipun nggih menika adicara Lung Tinampen tapi pasrah tampi mangke paripurna Lung Tinampen suka parisuka tari mangke kalajengaken ngedalaken dhahar sagung pertambangan purwa madyausana katur Pak Slamet Riyadi saripit ibu tepedak sinewaka saperlu njajari ngapit utawi panjenenganipun pepunden kula Eyang Sawi wekdal sepengenan kula suwakaken duduk wonten ngandhapipun para Pagung Eyang Sawi monggo Pak Slamet Riyadi sareng ibu dinen ngapit pepunden kula Eyang Sawi Ya Allah, ampuni dosa kaya. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha atubu ilaihi. Inna Allaha ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wassalatu wassalamu ala rasulillah ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Amabadu. Bapak Ibu undangan sedaya kemawon. Saderengipun kula matur inggih bekantos langkung rumiyin mau kita sareng-sareng ngocok syukur dak Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi rahmat kawilujengan barokah saing Allah tatep kula panjenengan sedaya. Shalawat wa salam tatep kunjuk agung Rasulullah Muhammad sallallahu ingkang sampun maring tuntunan kula jenengan lewat agi Islam. Insyaallah kula jenengan derek tindak lampahipun insyaallah becek pikantos sapatipun kula di alam donya Allah akhirat amin. Tilang salajengipun Bapak Ibu kula niki menapa wakil niki wayah selamat riyadi kene wayah temanten iku buyut. Lah kula niki alhamdulillah bahyo dikengken nganten niki alhamdulillah niki kerasin Allah moga-moga Allah ridho. Ingkang sepindah kene gawe silaturahmi antawisun keluarga Kantepan kalih Brumbon. Dening kabeh kalihipun kula kabore masyarakat teman-teman sekalian nyuwunaken alhamdulillah wekdal nggih boten telat saged leren mugi-mugi kalih silaturahmi kula lan panjenengan sedaya pingkantuk ridho dados amal kula panjenengan amal ibadah. Dene salajengipun teman-teman sekalian Masiko na eka kula masyarakat panjenengan Pak Priyono sakeluarga mugi-mugi panjenengan tampi kanthi rena lengane penggalih ampun ngasta dipun bentenaken antawasipun putra mantu putra piyambak pemenahi buyut kula eka wonten daerah mriki mugi to didik kados keluarga niki. Pemenawi wonten Kantepan nggih biasa kados keluarga Kantepan. Kados mangkantos dipun benten-bentenaken antawasipun putra mantu putra piyambak. Salajengipun para Bapak Ibu. Kula mriki mboten kiyambak mboten tematan kalih. Lajeng sedaya keluarga rombongan manten saking Kantepan. Alhamdulillah pingkantuk ridho Allah tansah mangke sedaya kesaenan dados saka mriki. Bobile kula wakil rombongan temanten kirang sarap seno ungko akal perilaku saban kirang napa kemawon kula nyuwun pangapunten kesalehipun. Samallahu para Bapak Ibu kula kiyambak mbok pilih atur kula kirang nuju prana panggalih panjenengan sedaya mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten. Kula matur kathah salajengipun mbok pilih mangke pawihan paripurna kula sak rombongan nyuwun pamit dhateng Pak Priyono sakeluarga. Saking mriki ngatos dalem pun piyambak dosa Kantepan mugi pinkantuk ridho Allah tansah mangke keluarga ingkang sae. Salajengipun nggih kula titip dhateng putuk maujud kula kalih Eko Baeka. Kowe nek seneng dadi keluarga sakinah mawaddah warahmati mong embah titik turu. Kowe istiqomah apa wae istiqomah apa kae iki ajeg sing dilakoni. Syukur-syukur istiqomah jamaah 5 waktu. Insyaallah kula jenengan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah. Bobile bekatan kang ruwataraken
Kirawang wonten akhire kala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna tatas titis wijang gamblang sabda pangandika pepunden eyang kula eyang sawi. Tumawi gati tartamtu kewala wonten pasrah tartamtu kewala wonten panampi tanggap wacana atur pambagya. Pepunden panjenenganipun Bapak Sungkono kene nampi tanggap wacana atur pambagya. Katur pepunden panjenenganipun Bapak Priyono saripiti Bu Kartini kinen njajari panjenenganipun Bapak Sungkono. Betul semungkinan kantor Pak Sungkono kula semayaken Sekar Sari Mas. Sungkonane Pak D Sungkono. Sampeyan anggap kowe lho. Yo, yo. Buka siti jos jos. Monggo Pak D Sungkono. Oi. Oi. Mbak oi. Mbak oi. Mau Pak D Sungkono monggo lumedak sini popo. Kakandi kapit panjenengan Pak Priyono saripiti Bu. Oi. Indrakta buka siti jos jos. Oi Datangnya cinta oi dari mata katanya asik kami tinggal Pak Suwono. Datangnya cinta dari mata turun ke hati. Wes nang ngono kuwi lho 600 mesti. Sinden kangge sawan iki 600 saiki. Monggo becal sampeyan kula semayaken Pak Suwono. Nyuwun inggih. Kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki ingkang jawab namung para pangombyong ing temanten. Piantun Plumbon. Nggih, sebagian niki dereng niki. Dibeleni Pak De. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing sedak kawan. Lah nggih. Sepeda malih kerasane regeng ngoten kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kunjuk dumateng para sesepuh, para pinesepuh, para pepunden ingkang hanggung ing mastuti ingkang pantes pinu Kiai Rama Ustaz sedaya pendherepun tansah sinakep dumateng kitab wahyuning Ilahi. Kunjuk dumateng para pangemban ing praja, para narapraja, para amangkarya dusun sedayanipun ugi ingkang kinurmatan. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun kadang pisan setresna sedaya para pangombyong panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi saking Ngambung itu mugi tansah bagya mulya. Rumangsaing para muda-mudi ing taruna ingkang sinudarsana. Nuwun inggih saderengipun monggo kawula dherekaken hamengku puja miwah puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa ing satemah sampun babar daya pangaribawa tumanduk dumateng para kawula dasih. Ing rikalenggahan enjang menika ta siang menika kawula lan panjenengan saged kempal manunggal wonten bali wismanipun Bapak Priyono. Sagudrah kala wangsa mugi sedayanipun tansah katebihaken saking rubeda kalih lir ing sambi kala. Ingkang tansah mawantu-wantu sholawat utawi salam tansah katetepa dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kawula ajeng-ajeng sakapatipun wonten ing donya ngantos benjang ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Nuwun inggih
Saderengipun lepat nyuwun pawunten kawula sinaraya saking panjenenganipun Bapak Priyono dalasan ingkang Ibu. Ing wekdal siang menika panjenenganipun Bapak Priyono hanetepi darmaning ngasepuh ngunduh mantu utawi putra-putranipun ingkang sekawit sampun palakrama dhumateng panjenenganipun putra dalem saking panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi mapan wonten ing ngantepan 7. Sampun kalaksanan kasembadan wonten ing mrika kami waha wontenipun nggih ijab kabul kalajengaken wontenipun adat widi-widana adat Jawi sampun kalaksanan kasembadan boten wonten alangan pun tunggal menapa ing dinten menika panjenenganipun Bapak Priyono kagungan panyuwun kang putra sampun kasowakaken sampun kalaksanan kasembadan sedayanipun nuwun inggih. Ing kala wau panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi ingkang sampun matur lumantar panjenenganipun Bapak Sawi Sagudrah kala wangsa sawanipun ingkang angka sepindhah kala wau silaturahmi ngraketaken anggenipun kekadangan ngraketaken anggenipun pebesanan nuwun inggih mugia sawanipun saya caket saya raket anggenipun pasederekan keluarga saking panjenenganipun Bapak Priyono utawi panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi ingkang angka kalih kala wau badhe amasrahaken utawi masrahaken Kang Putra nuwun inggih Kang Putra kekalih dipun tampi kanthi lega-legawaning manah ing ngriki badhe karengkuh katampi kados putra dalem kiyambak boten kabeda-bedakaken menika putra mantu. Sampun para tamu kakung Sona Putri Dahat ingkang kinurmatan. Ing ngriki panjenenganipun Bapak Priyono saha Ibu badhe mbudidaya kados pundi Kang Putra saged tentrem ayem anggenipun jejodhoan tentrem boten perkara pakupa jiwa kathahing prabéya tentrem ayem saking panarimaning pandum mugi anggenipun mangun bebrayan saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Ing ngriki panjenenganipun Bapak Priyono mbudidaya mugi saged dados putra ingkang migunani minggahing bangsa lan negara. Sedayanipun para tamu kakung Sona Putri Dahat ingkang kinurmatan iki panjenenganipun Bapak Priyono sampun nglenggana sedayanipun Kang Putra sampun kasowakaken kala wau kirang langkung tabuh setengah sedasa sampun rawuh utawi sampun dumugi wonten papan mriki ngoten wau. Sampun para tamu kakung Sona Putri Dahat ingkang kinurmatan namung mekaten wontenipun anggenipun nampi pasrah saking panjenenganipun kadang pisan Sutresna ingkang lumantar dhumateng panjenenganipun Eyang Sawi sedayanipun sampun katampi ngoten. Ing mriki kawula badhe ngambali atur panjenenganipun Bapak Priyono ngaturaken agunging panuwun tanpa upami karanten panjenengan sampun hanetepi napa ingkang dados undanganipun ing wekdal siang menika panjenengan sampi ngolanggeraken wekdal sampun kersa rawuh anggenipun kagungan kersa panjenenganipun Bapak Priyono pramila panjenenganipun Bapak Priyono ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami karanten menapa mbok bilih anggenipun ngaturi rawuh panjenengan kirang gepuh kirang suguh lungguh sedayanipun inggih panjenenganipun Bapak Priyono ngaturaken pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Awit menapa sedaya sampun karancang katata tapi wonten tetembungan karancang ilang katata musna anggenipun kagungan kersa panjenenganipun Bapak Priyono namung mekaten anggenipun ngaturi pinarak panjenengan sedayanipun para tamu kakung Sona Putri Dahat ingkang kinurmatan. Ing ngriki panjenenganipun Bapak Priyono ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pami dumateng panjenenganipun para rawuh mbok bilih sampun
paring sumbangsih prabeya menapa kemawon mugia panjenengan anggenipun paring prabeya menapa kemawon utawi amal kesaenan panjenengan saged katampi wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Sayaipun para tamu kagung Suna Putri Dahat ingkang kinurmatan, langkung-langkung dhumateng panjenenganipun para kadang among mitra, mbok bilih panjenengan sampun paring ego pratikel prabeya menapa kemawon kangge hangurakapi anggenipun kagungan kersa panjenenganipun Bapa Priyana ing mriki panjenenganipun Bapa Priyana angaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Pramila mangke panjenengan kaaturan pinarak lenggah ingkang kanthi sakeca kanthi mardikaning manah ngantos mangke paripurnanipun pawewahan prasaja paripurna. Nuwun inggih namung mekaten ingkang saged kawula aturaken kala wau para pangombyong panjenenganipun Eyang Bapa Sawi sowanipun mboten ijen kadhereken para pangombyong komplit saking Ngambong 7 mbok bilih sak bibaripun pawiwahan prasaja pramila panjenenganipun Bapa Sawi sagudrah kalawangsa badhe nyuwun pamit. Nuwun inggih namung donga dinonga kundur panjenengan saking bali wismanipun Bapa Priyana ngantos tumuju wonten ing Ngambong 7 sedayanipun mugia tansah minanggih kasugengan kasarasan rahayu ingkang pinanggih. Kirang langkung namung pekatan ingkang saged kawula aturaken dumateng ngarsa dalem para tamu. Mbok bilih wonten kirang aturipun gonyak ganyuk ing atur kula sedayanipun pangapunten. Usana saking panutup ing atur kawula wa ila taufiq walidayah waridho walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.